Apa-apa larang. Ayo. Ini wong wedok kene ana diblonjo bonjone gelem atur nuwun. Enek ora? Endi tak ngerti dapurane kaya ngapa? Allah. Rata-rata wong wedok iki diblonjo ora kono ora kene ya termasuk bojoku barang kuwe. Ha. Aku kadang-kadang ya wah ya wong kula niku nek bareng isi ngene ya terus tak keke nyoh kok sentul kok ngono. Ya kok sentul iki mi aku. Mesti dadak muni kok mung sakmene. Lah kok kono ya mur sakmono kuwi ya aku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Ya arep pengajian apa jagongan? Wis kono nek arep jagongan do ngomong dhewe-dhewe. Halo. Pengajian apa jagongan? Ya wis enanu aku tak meneng. Nggih. Pun siap napa dereng? Tangannya diangkat, semuanya diangkat. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Aku kan jaluke sakmene kok ngene. Ya sing ra gelem ngangkat tangane kiting ya. Ayo sing seragam-seragam kae. Diseragami kok ora semangat ngono. Ayo bapak-bapak sing semangat. Wong lanang nyah-nyih kok telek ngono. Ayo. Ngapunten nggih Pak nggih. Kersane awak dene iki kabeh semangat ngeten nggih Bu nggih. Kula nggih semangat jenengan nggih semangat dadi imbang. Oke, siap? Oke. Wong nggih siap. Nek njiklok ya mudar tenan ki sakmene dhuwure. Nggih, aman nggih. Apa perlu dicoba? Oh, dosa kowe. Mangke nek kula muni mana semangatmu? Jawab sing banter. Sing ramuni gondongan yo. Semangat nggih. Oke, siap. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Rodok mambu. Nggih, ora apa-apa piye. Kono ora apa-apa tanggane sing kliyeng-kliyeng. Nggih. Ngapunten Bapak Ibu, kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting. Ngeten nggih Bapak Ibu nggih. Pokok pengajian niku supaya jamaah niku nyon ngapunten tetep semangat niku syaratnya mur siji aja suwe. Pengajian kok kesuwen ya penyakite loro, siji ngantuk, loro gringgingen. Niki men penak linggih teng kursi mboten nonton sing gringgingen ya nek ngantuk ana. Wonge rada lemu pokoke. Rudunge ijo cerak cagak. Halo. Gedang kluduk dipangan uler. Mangke bareng-bareng nggih. Ayo Mas, ayo selawatan. Iki jenenge apa iki? Al Amin. Ya engko nek apik tak jak terus. Iki Al Amin iki sak tanggapan pira iki? Sak ikhlase. Wah, aja-aja aku engko ya sak ikhlase iki. Pokoknya anggere ngomong sak ikhlase ini marake tratapan kok. Engko dirungokke sik. Iki engko nek aku muni aja dituthuk. Nyekel darbukan ya lah. Engko nek aku muni aja dituthuk le, soale cangkemku karo rebanahe ra tau gathuk. Nek gathuk ya nyonyor wong. Mubale kok cangkeme gathuk karo rebana. Halo. Engko aku tak siiran sik karo jamaah, engko urusan sholawat, urusane Al Amin. Siap? Oke, siap. Yes, aku tak mulih ya nanu.
Mengke sareng-sareng muni bareng gedang kluduk dipangan mripate ngantuk kok lambene wonge nganggo seragam kok wonge seragaman pokoke wonge mau dadi among tamu. Terus mengke nek selawatan tangane diangkat nggih Bapak Ibu nggih. Nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad, niat mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad, insyaallah kelak tangan-tangan kita ini akan digandeng dengan tangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nggih, siap nggih? Dinungokke we. Dang ora. Iki kok kaya hampa kabeh ngono to, Cah? Burung itu snack toh? Oh lah paniatane trondolo iki. Masake urung itu tenan. Oh, dikai isik. Sake iki ketok pucet-pucet iki. Halo, siap? Oke, 1 2 3. Gedang kluduk, gedang ular mripate ngantuk mripate kok lambene angkat tangan selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin kurang cepet sidik ya ketok nek kowe rong madang. Sing nomor loro tetep gedang kluthuk wonge jek ndingkluk kok. Wonge nang ngisor lampu pas. Pupluke ireng wonge. Halo. Ora sandangak kok dadak ndangak ki ngopo? Awak diki kabeh pengajiane nang ngisor lampu. Apa enek wong pengajian kok ning dhuwur? Mu baleke ning ngisor lampu apa ning dhuwur lampu? Lah iya. Sing nomor loro tetep gedang kluduk. Gedang kluduk. Wes mau wis dipangan uler. Gedang kluduk mateng kabeh mripate ngantuk kok lambene. Wonge rada kuru pokoke. Wonge nang mburine sing nyuting pas. Mbak Sari piye? Oh, kuwi jenenge Sari to. Sayange tua. Oke, siap? 1 2 3. Gedang kluduk mateng kabeh mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil wilayah salatan daimatan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun nggih, mboten ngantuk nggih. Pun siap tenanan nggih. Awas anggere ana sing merem tak tinggal mulih. Sapa kowe ngantuk kuwi sapa kowe? Pun nggih, siap nggih, oke. Wis tuwa-tuwa kerung ngap ae. Apa lali ngantian. Yang pertama, monggo kita sedaya ingkang sami rawuh menika tansah syukur dhateng Gusti Allah. Nggih napa mboten? Kula panjenengan sedaya dalu punika saged tindak pengajian
Pak Camat kalau ngendikan kita ini yang disayang oleh Allah, yang dicinta oleh Allah, yang dipilih oleh Allah. Gini mboten? Mula disyukuri. Sebab mboten angger-angger wong ana ngerti pengajian kok gelem mangkat ngeten iki mboten saben wong gelem. Lah kok awak dhewe ngerti ana pengajian kok gelem mangkat. Subhanallah, kita dipilih oleh Allah dadi manusia yang mulia. Nggih. Lho perkara ngantuk, sapa to sakmene iki sing ora ngantuk? Halo. Jam-jam sakmene iki jam wayahe. Heeh. Sapa to sakmene iki sing ora kesel? Wong jam-jam sakniki wayahe wong isti. Lah iya. Apa mbok kira sing nyekel miki iki ora ngantuk? Apa mbok kira sing nyekel miki iki ora kesel? Ya ngantuk ya kesel. Tapi ya wong wis gebatut sanggup kok Pak Camat nek ra dinyangi kan eman-eman. Ono ya. Nah iya wong ya njing Senin kula lebo nok titik. Halo. Kula nyon ngapunten nikmate Gusti Allah disyukuri ngoten nggih. Awak dhewe dalu punika kersa tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat, amin Allahumma. Nggih napa mboten? Waras mboten? Sehat mboten? Urip mboten? Oke, kita buktikan. Kula nyawang ini iki ketok. Ngapa? Lho nek ra ketok apa ya nemu balik matane lamur iki lho. Oh maksudku ngene lho, Dik. Maksud kula nyawang ini bedake sing waras karo orang ngono ngerti ya. Wong nglatih aku terus kok. Maksudnya sing waras ngono. Mboten nek ngapunten lho Pak Camat, nek padha mboten kalih wargane jenengan. Nek nggen kula niku nek wong ketok waras niku nek entuk senek ngono ndang tek waras. Mbok nek wong kene entuk senek dipangan apa ora ngerti ya. Oh digo mulih nggih. Oh berarti wong kene iki rapati. Oh. Halo, mboten namung guyon kabeh nggih, namung guyon mawon nggih Bapak Ibu nggih. Sedaya sing sami rawuh nika sehat wal afiat, amin Allahumma. Amin. Ngeten nggih Bu nggih. Monggo sehate awak dhewe, warase awak dhewe, uripe awak dhewe, iso mangkate pengajian awak di dalu menika dipun syukuri kanthi lesane awak dhewe lafataken kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin bareng-bareng ngoten nggih Bu nggih. Ngoten nggih Pak nggih. Muni alhamdulillahirabbil alamin saged mboten? Bisa apa tidak? Iso apa ora? Ayo nek iso banter nggih. Sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem muni untune lara. Yo, 1 2 3. Alhamdulillahi Rabbil. Makasih. Ciro lupatmo. Iki nek entek nguyuh terus ki. Makasih. Nggih. Wong ki nek waras nek dikeki mesti matur. Oh, nggih napa mboten? Lho wong kok gelem dikeki kok matur nuwun, dikeki nikmat karo Gusti Allah kok gelem syukur, berarti wong ki waras. Ana wong kok dikeki ora gelem matur nuwun, ora gelem syukur kok malah maido, bergodo. Model ngoten niku mriki nggih enten. Rasa mbok dumuk, ora sambok sebut, aku wis ngerti. Ora iki wong ora kerudungan lanang kok. Halo. Ngaten nggih. Lah nyuwun ngapunten, ana wong dikeki kok malah maido, dikeki ra gelem syukur. Berarti wong ki ra pati waras. Mula nyuwun ngapunten. Maka nggih kula nek ngomong dulatke terus wis-wis enak, Pak.
Nggih, terutama wong wedok-wedok. Rungono. Dok. Wong wedok. Dengarkan. Aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Nggih, sithik akeh disyukuri. Nggih, ra kepanggih. Mula nyuwun ngapunten terutama kaum ibu-ibu. Saya di mana-mana mengandakkan mengomongkan. Ayo terutama wong wedok itu maksudnya lho, Dik. Maksudnya ngeten lho. Apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya niku napa mawon nikmate Gusti Allah, peparinge Gusti Allah. Aja sok kulino muni kok mung sakmene, kok mung kaya ngene. Sing biasane muni ngono ki wong lanang apa wong wedok? Oh dosa kowe. Oke, kita buktikan, Pak. Aku bolone wong lanang iki. Aku pernah. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa kowe? Apa kowe? Mok. Ayo, apa? Iki ora kampanye dhewe. Wong lanang direwangi nyambut. Jawab, nyambut. Montang, mobat, nibo, babak, wira, esok, awan, ngiwo, maju, munggah, ngalor, ngetan, mlebu, lah wis metu. Halo, nek nganti wong lanang direwangi kaya ngono, bekerja keras membanting tulang, mepe geger meres keringet. Nyon ngapunten ibu-ibu, dengarkanlah, saya mewakili suara hati daripada suamimu. Oke, jenengan Mang Mendel. Kula mawon. Nggih, oke. Rembukane kula mawon. Apa kowe? Dengarkan. Anu rungokke wong wedok-wedok, suamimu wong lanang termasuk aku bekerja keras membanting tulang, mepe geger meres keringet. Ingat wahai para wanita, terkadang suamimu, terkadang bojomu nalikane nyambut gawe ning penggaweane dipekok-pekokke karo juragane, gaweane dipaido karo juragane, dielek-elek, tetapi suamimu menahan rasa sakit hatinya demi istri dan anak-anaknya. Mana tepuk tangannya? Apa kowe? Esken. Nah, aku mbela wong lanang, Pak De. Santai wae, Pak De. Apa kowe? Sapa omong rapopo sapa kowe mau? Kapunten Bapak Ibu niki pengajiannya santai mawon nggih. Boten sa tegang-tegang wong jamaah tuwek-tuwek. Dikek tegang malah ngono. Ya Allah, suamimu bekerja keras membaknes neng penggaweane dipaido karo juragane, dielek-elek, digoblok-gobloke, dipekok-pekoke. Ngerti itu blonjo itu duit tekan ngomah dikeke wong wedok kok mesu dipaido karo bojone. Ipo dadi lan ora kelulu. Nyodek blonjone, munine piye? Kok mung sakmene? Apa-apa larang. Ayo, ini wong wedok ini ana diblonjo bonjone gelem atur nun. Enek ora? Endi tak ngerti dapurane kaya ngapa? Allah. Rata-rata wong wedok iki diblonjo sakmene. Ora kono ora kene ya termasuk bojoku barang kuwe. Aku kadang-kadang ya wong kula niku nek bareng isi ngene ya terus tak keke nyoh kok sentul kok ngono. Ya kok sentul iki mi aku.
Mesti dadak muni kok mung sakmene. Lah kok kono ya mur sakmono kuwi ya aku. Ayo nek kurang oke ya njaluk dhewe kono. Bisa diterima maksud saya nggih. Wong lanang ki dinyon ngapunten. Ana wong wedok nampa blonjo saka ngene wong lanang kok wong wedok gelem muni matur nuwun ya Allah senenge dadi wong rumangsa dihargai Bu. Masuk. Ingat wahai istri dengarkanlah kami sebagai seorang laki-laki. Menjiglok ya waduh dur tenan rodok mundur deh. Kami sebagai seorang suami wes ngono kuwi tok. Bahagianya kami itu bukan hanya sekedar kami mempunyai istri yang cantik, pandai berdandan, pandai bersolek. Bukan sekedar itu wahai istri. Bahagianya kami sebagai seorang laki-laki, sebagai seorang suami, jika kami ini dihargai oleh seorang istri. Bisa diterima? Serungokkan ini direnungkan. Engko dipraktekke ning omah. Sing kula kandhakan ini bener apa tidak? Ngoten nggih. Ngono, lah wong lanang ya kudu ngene, nek kepengin dihargai wong wedok ya kudu tanggung jawab. Ora mur mancing ae ra. Wong lanang kok dina-dina mur mancing ae lah. Liyane mancing ora ana to, Dede? Lah iya maksud mancing ning romo ngono lho, Dik. Dong ora wong wedok ki butuh tanggung jawabe wong lanang. Ngene iki lho. Wong lanang elek ra masalah, sing penting gelem ngekeki. Dong ora. Mancingan ra apa-apa ning sing penting ngekeki. Heeh. Wes pokoke lah ngono lah, harus berimbang ngoten nggih Bu nggih. Ndak malah padu tekan omah. Sing penting lanang wedok ki saling syukur, saling menerima, tidak ada manusia yang sempurna. Nggih, saling melengkap. Bisa diterima? Masuk nggih. Dan ingat bapak-bapak, saya mengatakan di mana-mana ojo sok ngarani wong wedok matre. Titik. Ojo sok ngarani wong wedok matre. Betul? Menurut Kelly Gunawan pribadi tidak ada istri matre itu ndak. Oke? Yo tepuk tangan no. Wong wedok matre itu rong tau tumon. Lho nek nganti wong wedok seneng duit ku wong wedok normal mboten? Dengarkan laki-laki. Lho wong edan lho ngerti duit kok. Mosok bojomu normal ra mudeng duit. Halo. Nek nganti ana wong wedok kepengin gelange gede, wong wedok normal mboten? Rungokkan. Mboten nggih, mboten. Halo. Masuk nggih Bu? Leres nggih Bu nggih? Ayo sing kompak, sing wedok aja nganti kalah, oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ngapa Dik? Ayo wong wedok kepengen nyon ngapunten sandangane gonta-ganti kuwi wong wedok normal mboten? Ingat Bapak, ingat perempuan tuh identik dengan pakaian, perhiasan, kecantikan, betul? Ana wong wedok identik dengan pakaian. Mang tonton wong wedok sandangane sak tekruk lencung. PKK, seragam, arisan, pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, manakipan, piknik, pitulasan, lomba PKK, among tamu. Minggu esok jam 6 nang balai desa. Hoa, hae.
Wis seragam ora? Yo. Nek wong lanang rasa. Loh contoh Pak Polisi, Pak Tentara. Mang, lihat itu. Contoh yang baik Pak Polisi dan Pak Tentara. Mang, persani Pak Tentara ki, ra tau salin. Ngapunten lho Pak Tentara. Oh kowe dosa kowe. Loh, ket esuk mau lho tekan sore lho, Cak. Nggih, Pak Polisi nggih. Mula diarani prajurit prasaja jujur tur irit. Tepuk tangan buat Pak Tentara. Ngono, contoh beliau berdua ini hebat, pakaian ra tau ganti. Lah iya, cegat mbahmu kuwi dosa kowe. Loh, saya itu mencontoh Pak Tentara sama Pak Polisi. Mang pirsani pengajian iki ya nan seragame. Besok njugo wong jagong ya ngene iki. Rapat nang kecamatan yo nganggo niku. Ngapunten nggih Pak nggih. Nggih contoh sing apik. Lah nggih wong kok. Halo. Wah, ngapunten Pak iki kewalat karo Pak Tentara iki. Karo Pak Polisi. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, mengke susune tak eman-eman. Lah susu sentul iki cilik-cilik. Biasane niku Mbah Yayu gede-gede. Cilik. Halo. Nggih, cilik tapi ana isine. Ngoten nggih Bapak Ibu. Jadi begini Bapak, artinya begini Bapak Ibu. Kalau saya simpel Pak. Halo. Kita laki-laki bekerja keras membanting tulang untuk istri dan keluarga. Maka tidak ada salahnya jika istrimu punya keinginan macam-macam. Gitu nggih. Istrimu bukanlah seorang istri yang matre. Betul. Istrimu hanya kepengen menunjukkan kepada orang lain bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Nggih napa mboten? Wis ngono kuwi tok. Pun rampung nggih pengajiane nggih. Lho kula wau lak mature mboten sah suwe-suwe. Nggih. Nek mriki biasane tekan jam pinten? Jam kalih nggih. Anu nggih pun enten sing kuat balik ngisi tekan jam 2 ngoten nggih enten sing kuat nggih. Nek Mbah Yayi kuat mboten Mbah Yayi? Nek kula mboten kuat tok. Ya masalah kuat karo ora iki garek panitiane wani ora. Oh dewas tak tekanke jam 2 tibake danane mepet, Pak. Halo. Yang pertama syukur, yang kedua sholawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang senantiasa kita ikuti jejak langkahnya. Semoga kita semua mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu niki pengajian dalam rangka apa? Isra Mi'raj nggih. Nggih ngeten intine Isra Mi'raj niku nggon salat. Nggih. Ini bulan Rejab. Bulan Rejab niku ulang tahunnya salat ya, hari kelahiran salat ngeten nggih. Mula Pak Cawat mau ngendikan tontonan sesuk subuhe. Nggih. Nek subuhe masjid niku kok nyon ngapunten, wah kula. Apane jenenge? Ubah sakmono gedene nek gurisine wong loro didol mawon Pak masjide. Halo. Pripun? Nggih mengke kula padoske pembeli. Dados ngeten Bapak Ibu, pertama kali turunnya perintah sholat itu ada skenario, ada drama yang mengiringinya. Halo.
Apa dramanya, apa skenarionya Allah? Bahasa saya niku sing paling gampang, ada peristiwa yang mengiringinya. Yang pertama, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu ditinggal mati oleh istrinya. Terutama bapak-bapak. Halo bapak, Pak, umpama ditumuske ning awak dhewe, termasuk jenengan, umpama nganti jenengan ki ditinggal mati wong wedok, jenengan seneng napa sedih? Kok guyu jenengan? Hal ini pisan kas. Ibu-ibu mang mendel sik nggih Bu nggih. Pak ngapunten nak jenengan ditinggal mati bojone seneng napa sedih? Ingat, jangan pernah apa Mas? Menyepelekkan. Aja sok nyepelekke wong wedok. Galake kaya ngapa bojomu, cerewete kaya ngapa bojomu, wis abape kecing ngentutan. Saelek-eleke wong wedok kuwi ngangeni. Betul? Contoh sing paling sederhana. Ana omah ditinggal wong lanang, gedene 2 dina nganti sesasi 2 sasi, kuwi ora masalah. Hal ini kok kaya orang pati gathuk ngoten nggih. Ana omah nggih jenengan berumah tangga ditinggal lunga wong lanang. Omah ora masalah, tetep rapi, tetep tertata, tetep bersih. Orang efek, betul. Janji omah kok ditinggal wong wedok. Ora usah suwe-suwe 3 dina wae lah, insyaallah omahmu kaya kapal bedah. Didol malahan. Ana sing luwih tragis didol, Pak. Betul napa mboten? Kula nyuwun ngapunten ditinggal wong wedok, nyuwun ngapunten omah kaya kapal bedah. Wong lanang ki nek mangan rampung mangan ra gelem nyingkirke ajang. Diseleke sak nggon-nggon. Mari adus nyentelno anduk sak nggon-nggon, delek sempak ning dhuwur cething. Sing guyune banter. Betul. Mula nyuwun ngapunten, ingat wahai kaum suami, ingat wahai kaum laki-laki, jangan kau merasa bangga dengan apa yang kau raih saat ini. Kau jadi tentara, kau jadi polisi, kau jadi camat, kau jadi pejabat. Ingat wahai para suami, suksesmu, hebatmu itu tidak lepas daripada peran seorang istri. Tepuk tangan. Betul napa mboten? Rungono. Begitu juga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suksesnya beliau berdakwah itu tidak lepas daripada campur tangan istrinya namanya Siti Khadijah. Mula tatkala Nabi Muhammad ditinggal mati oleh istrinya, nangis tengarsanipun Gusti Allah. Duh Gusti Allah, pripun anggen kula badhe nglajengaken dakwah kula Gusti Allah. Sikil kula sing setunggal panjenengan pendet. Kula mboten saged mlampah Gusti Allah. Gelisah, sedih. Mau makan teringat padamu, asyik. Mau minum wong renek sing nyewaki. Apa ya kaya ngene iki mubalek randang mudar. Halo. Yo. Mau makan teringat padamu, mau minum mau apapun teringat padamu, oh bojoku. Ku menangis kukar. Ku bersedih.
Nabi Muhammad gelisah bu galau kaya wis jiwanya hilang separuh bu, kaya wong linglung. Belum lama juga ditinggal mati oleh pamannya Abu Thalib yang membela, menjaga keamanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun berbeda keyakinan. Tambah sedih, tambah susah Pak. Maka saat itu disebut dengan Amul Husni, tahun duka. Tahun bergabung Pak. Sedih, Nabi Muhammad sedih. Wes kaya semongko, glundang-glundung. Halo, ngapunten Bapak Ibu, susune ken rada adem sih ngene. Aku nek arep ngombe susu, susune tak ler sik Mas. Mbok ning omah ya ngono, tak ler sik ngono. Kok nek wis ketok anyep kae lagi tak kokop ngono Mas. Ya tak bukae. Nggih, halo. Niki ceritane alon-alon nggih Bu nggih. Masuk nggih karo kula nggih. Nabi Muhammad sedang bersedih nggih Bu nggih. Lah ngenten niki Nabi Muhammad bersedih, berkabung, berduka. Gusti Allah nyuwun ngapunten mboten mentolo. Pirsa mboten mentolo. Napa? Ora tegel nyawang kekasihnya. Nabi Muhammad kan kekasih Gusti Allah, maka disebut dengan Habibullah, kekasih Gusti Allah. Nyuwun ngapunten Gusti Allah nimbali malaikat Jibril dalem Gusti Allah wonten dawuh, aku kok ra mentolo Jibril nyawang kekasihku kok sedih galau. Temonono Muhammad Jibril, nggih Gusti Allah. Muhammad jaan piknik, jaan hiling-hiling, gen atine seneng. Kula nyuwun ngapunten Mbah Yayi, Pak Imam, Pak Takmir, gen kepengin jamaahmu seneng kuwi kala-kala jamaah dijak piknik. Tapi pikniknya ora mur ning rawa wae. Kok cedhak nggih? Ya kali-kali ganti pandangan, Dik. Gen ora gur ning rawa wae. Dina-dina mur kungkum. Terus non ngapunten malaikat Jibril sowan datang Kanjeng Nabi Muhammad. Halo, kaget nggih. Ngono wong nyatane ya ana sing jek meremno. Lho wonge malah sedakep kok. Manggone rada tengah pokoke. Halo, malaikat Jibril sowan datang Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Terus Kanjeng Nabi ndangu Jibril dalem Kanjeng Nabi, kok kowe rene ngapa Jibril? Kula pun utus kalih Gusti Allah Kanjeng Nabi. Dikon piye Jibril? Yen ngajak jenengan piknik nang ngendi to Jibril? Wong aku lagi susah Jibril. Aku lagi sedih Jibril. Aku ditinggal mati bojoku karo pamanku Jibril. Aku sedih Jibril. Aku arep mbok jak piknik nanti Jibril. Nek gur ning rawa aku wis kulino Jibril. Boten Kanjeng Nabi menika dawuhipun Gusti Allah, panjenengan kapurih dipun ajak nyon ngapunten napak tilas sejarahipun para nabi, para rasul sakderengipun panjenengan perjalanan malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, napak tilas sejarahipun para nabi, para rasul sakderengipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk
Ya wis nek ngono aku tak adus sik Jibril. Niki lak janen mur gambaran wong arep salat. Mula nek jenengan ki arep salat ki kon resik sik. Terus Nabi Muhammad dibelah dadanya, dijiko atilan, jantungnya diresiki nganggo toya Zam-zam. Lak ngeten ta dirasipun. Artine napa? Nek jenengan niku ajeng ngadep kalih Gusti Allah, nek arep tindak teng masjid salat resi ana atimu. Mula nek enggon tembang nika do siramo kanggo menyang wong kaya ngene kok dibanding-bandingke panter saing ya mesti anu Pak sesuk rasa pengajiane Pak nanggap campur sari wis gayeng. Halo dipancing nganggo do siramo kanggo menyang ora nyambung kok Pak. Halo sluku bathok sirama le-ole niki maknane niku Pak. Halo repote kaya ngapa sluku niku repot bathoke tetep la ilaha il kita nggih sirama menyang Solo kowe do siramo resi ana ora sirama ning do siramo. Siram niku tembung resik kanggo menyang Solo niku lho musala langgar lan masjid tempat salat. Resi ana atimu, resi ana pikiranmu, resi ana lahir lan batinmu kanggo sujud di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Masuk cetha mboten niki? Cetha nggih. Mari resik awakipun, mari resik ati lan pikiranipun Nabi Muhammad wis fresh, lajeng dipun ajak piknik napak tilas. Dalam sejarah disebutkan Nabi Muhammad sepanjang jalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nyon ngapunten Bapak Ibu, melewati beberapa tempat di mana tempat itu disinggahi oleh para nabi, para rasul sebelum Nabi Muhammad ketika mereka berdakwah. Sambil malaikat Jibril bercerita, ya Muhammad, do Kanjeng Nabi Muhammad estunipun sing pikantuk pacoben menika mboten namung panjenengan kemawon. Para nabi rasul sakderipun panjenengan ugi pikantuk pacoben. Jenengan dipun paringi bojo sing salehah, dipun paringi anak-anak sing saleh lan salehah. Dikai bojo sing gelem gemati ning sing lanang, rela mengorbankan harta bendanya demi suaminya. Apa kene enak wong wedok ngono kuwi? Endi tak tontoni kaya ngapa? Siti Khadijah demi dakwah suaminya rela menjual harta bendanya, rela menjual perhiasannya demi suaminya berdakwah. Apa enak kene wong wedok bojone dadi takmir masjid nggo pengajian anu. Lah iya berjaluki urunan menah. Dilo kok urunan ae. Halo. Masuk nggih. Kau lihat Muhammad, kau lihat Nabi Nuh alaihissalam. Beliau mendapatkan ujian dan cobaan Allah yang juga begitu berat. Mendapatkan istri yang berani kepada suaminya, mendapatkan anak yang durhaka kepada ayahnya. Ini menjadi semangat Bapak Ibu. Masuk badan karo kula. Mula dalam perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Nabi Muhammad diberikan motivasi yang positif dari malaikat Jibril lewat napak tilas jejak-jejak sejarah daripada Nabi Rasul sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kaya awak diki nggih, kala-kala ngapunten Pak Imam, Pak Takmir, jamaah ki kala-kala dijak ziarah teng makame para wali. Do meneng kabeh. Berarti wong kene iki ra seneng ziarah berarti. Senenge ning pasar malam kok, Mas. Nggih, senenge nang mall. Dona Pak Tilas misalipun teng makame Sunan Kalijaga berpikir ya Allah begitu hebatnya beliau bisa mengislamkan manusia sak tanah Jawa. Ndek ben belum ono
listrik, urung ono internet, bisa dikenal dan bisa mengislamkan begitu banyak manusia. Betul. Masjid Langgar si arang-arang urung ono horen adzan dora krungu do sregep salat. Saiki masjid megah magrong-magrong, menorone nganti sundul langit. Horene wae nganti petang corong, limang corong mubeng kaya horen kabeh. Sing ngadan nganti telake jiglok. Ning ra ana sing mara. Soale apa? Horene keduwuran. Dadi sing nang ngisor malah ora krungu. Mula Pak Imam, Pak Takmir nek ndeleh horen aja dhuwur-dhuwur. Nggih, dipenerke mawon nggon kupinge jamaah. Gendo bolong. Halo gen bolong. Kita itu ngapunten Pak, awak diki urip nang Indonesia. Apa-apa penak. Arep ngibadah ra ono sing ngrecoirer sih Pak Lurah, Pak tentara, polisi. Aman. Nggih. Kemarin ngapunten Bapak Ibu, sedikit cerita saya itu nyun ngapunten Pak. Saya ngisi pengajian kemarin di Hong Kong Pak. Ngapunten iki tak omongke gen ngerti nek iki wis larang saiki. Halo. Ngapunten Pak di Hong Kong. Iki wis mara ning masjid. Nenek sing main kupinge. Sing ngadani nganti gerok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya ini kok wis adan to, Cah? Di sana itu Pak, hidup di negara komunis tanpa agama Pak. TKI, TKW yang di sana punya komunitas Pak, punya tempat nyewa gedung untuk melakukan sholat Pak, tanpa adzan Pak, tidak boleh di sana. Tapi waktunya sholat Pak, iso berkumpul bareng Pak. Saya sampai nangis Bu dari sana itu. Nggih. Luar biasa, kenapa? Hatinya yang main, nah ada kan kupingnya. Itu budak. Esken wonge gen kroso esken. Wonge tok-tok ra gagas kok wonge. Halo. Masuk nggih. Jibril. Dalam Kanjeng Nabi mangkowe kok malah cerita tekan Hong Kong barange ngopo Jibril? Ngapunten Kanjeng Nabi niki dek bawa ketrucut cerita tekan Hong Kong. Ayo gek dilanjutke Jibril ki wektune wis jam 11 Jibril. Engko ndak ora nyandak Jibril. Nggih Kanjeng Nabi monggo langsung kemawon disingkat engko ndak tekan ngendi-endi. Nggih teng Masjidil Aqsa. Diringkes mawon nggih Pak nggih. Mboten sasu. Pripun? Jibril dalam Kanjeng Nabi Muhammad iki tekan ngendi Jibril? Niki sampun dumugi Masjidil Aqsa Jibril Kanjeng Nabi lah kok cepet men. Ngebut Kanjeng Nabi niki wekdalipun sampun mepet, jamaahipun sampun sami ngantuk. Nggih nek jamaah mboten ngantuk tapi panitiane mboten wani Kanjeng Nabi. Halo. Di sana Nabi Muhammad dipertemukan dengan siapa Ibu? Dengan para nabi dan rasul sebelum Nabi Muhammad. Mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihi salam. Itu ada pelajaran apa Ibu? Oh tibakno wong urip karo wong sing wis mati niku tesih nyambung. Cuma makomnya berbeda. Nek niku nabi langsung bisa bertatap muka dan bercakap-cakap. Nek awak dhewe wong biasa sing main apa Pak? Ati. Masuk nggih. Dadi wong urip karo wong mati niku sing nyambung. Mula nur barejep niku mesti ruah. Ngelingke ning awak dhewe sing urip do seneng ziarah. Sapa sing ziarah leluhure awak dhewe sing wis sedo. Karena ingat Ibu, karena ingat apa? Roh sakjroning kubur itu paling bahagia, paling seneng nek diziarahi anak utuh.
Titik. Nek jenengan ora percaya sok bakale ngalami. Ora sah crita sing wis mati, jenengan jek urip napa pun mati. Terutama sing sepuh-sepuh sing anake wis mentas kabeh. Anak jenengan loro wis mentas kabeh, wis duwe bojo dhewe-dhewe, wis omah-omah dhewe-dhewe. Jenengan jek urip berdua sama ibu. Suwe anak jenengan ra mara ning omah, pripun perasaan jenengan? Kangen Pak, begitu juga. Kuwi wae sing jek urip Pak. Apa meneh sing wis mati Pak. Masuk karo kula. Lah materi niki biasane saya berikan nek pas ruwahan. Lah kene jek ungsum ra ruwahan. Lah monggo dirempuk panitiane wani apa ora disisanke ngono lho. Ketimbang kok ngebal-ngebal apa piye ngono. Perkara rego kan kena dirembuk to Mas wong. Wong aku ki ya ora pati larang to Mas janen kan ya. Ning aja sak ikhlase Mas. Bisa diterima nggih maksudullah nggih. Artinya wong urip karo wong mati niku sing nyambung. Buktinya siapa? Nabi Muhammad masih bisa berkomunikasi dengan Nabi Rasul sebelumnya yang sudah meninggal. Cuma versinya berbeda. Nek awak diziarah ning wong tua niku sing iso ngrasake napa Pak? Ati. Sebab kita manusia awam sing iso ngrasake ati. Angger bar ndongake wong tua ziarah niku terus ning ati mak wis ora dimpeni neh. Betul. Kan kalau ada iki diempeni wong tua sing wis niku kangen berarti. Kok kaya ora pati percaya ngono ta Mas? Apa pae sing crita iki rong tau mati ngono? Oh dosa we. Dong ora. Percaya mboten nek wong mati karo wong sing jek urip ki jek iso nyambung. Ah ngono lho. Wong Kanjeng Nabi lak pun nate to. Siti Khadijah pun seda, garwanipun enggal Siti Aisyah. Terus Siti Aisyah menyiapkan daharan lan unjukan. Kanjeng Nabi ngendikan, "Dek Aisyah, kok segone karo wedange mur loro." Lah pinten to Kanjeng Nabi? Kudune 3. Lah sing siji kanggo sapa? Kanggo Mbak Yumu. Sapa? Siti Khadijah. Kan pun seda kan kuwi rumangsamu. Masuk. Mula nek wong Jawa ndak geblake wong tua terus dikei intoin. Niki nek dijelasno antara tradisi, budaya dan nyun ngapunten, demen mangundang kula tak jlentrehno. Ning ya rada larang. Soale materine niku arang-arang sing iso Pak Camat. Pak Camate ra mungkin iso. Ngapunten nggih Pak Camat nggih. Nggih ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Jadi dulu ketika Islam masuk ini ada namanya akulturasi budaya. Ngaten nggih. Jusune dibuka nggih. Oke, kula tak mimik susu sik. Nggih. Kula nek mimik susu tak cekelok Pak susune. Nggih terus kula angkat ngoten niku. Disoteng Mas. Disoteng rada diyum Mas kan kita gede wong. Carakan susu cilik Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kula nek mimik langsung tak entek ya. Mungkin nek kula pindhoke ngoten rasane beda deh. Yang nama lorong ini terus rasanya rada kecut ngono. Jibril dalam Kanjeng Nabi, ayo rasa cerita tekan ngendi-endi tok kowe muni susu barang. Kanjeng Nabi salat 2 rakaat. Nggih Bu nggih? Nggih. Sing dadi imam sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Pertama yang dipinta itu Nabi Adam. Wahai Nabi Adam, dados ora Muhammad, aku pancen mbarep. Aku mbarep ning umure tuwa kowe. Awune tuwa Kanjeng Nabi. Kemudian yang kedua yang ditunjuk siapa? Nabi Ibrahim alaihi salam. Tapi beliau tidak mau karena memang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak bibadanipun salat 2 rakaat, Nabi Muhammad langsung mi'raj ke Sidratul
Muntaha. Nggih. Jibril dalem Kanjeng Nabi. Iki dicepetke wae Jibril. Ki soale langit iki sapitu Jibril. Engko nek mbok kenahno siji-siji. Kuwi wektune ora nyandak Jibril. Nggih Kanjeng Nabi tontonan kae Jibril jamaah wis do ngapangop. Ana sing wis merem senden cagak kae sapa Jibril. Oh nika mbok departi. Halo. Nggih wong ya yen ra ngantuk. Pengajianmu baleke nganti kaya ngene kok iso ngowoh lho. Halo. Nek enom ngowoh disawang penak lah tuwa. Halo. Tekan langit sap itu Jibril dalam Kanjeng Nabi. Iki wis tekan ngendi Jibril niku sampun tekan dhuwur dhewe Kanjeng Nabi. Ya wis nek ngono Jibril ayo cepet wae engko ndak selak do ngantuk gek sowan karo Gusti Allah. Ampun cik Kanjeng Nabi. Ampun langsung sowan Gusti Allah. Niki kula sampun pikantuk SMS WA saking Gusti Allah. Piye munine Jibril? Anu Kanjeng Nabi sakjenengipun sowan dhateng Gusti Allah panjenengan kapurih mirsani gambaranipun neraka riyin. Kados pundi? Jenengan kersane pirsa gambaran neraka iki kaya ngapa? Oh ngono Jibril nggih. Ayo. Medhuk. Niliki neraka. Jibril dalem Kanjeng Nabi. Iki panggonan kok sumuke kaya ngene Jibril. Iki kok ora ana wayere Jibril. Sumuk panas Jibril. Nggih ngeten iki neraka Kanjeng Nabi. Pancen nggih ngoten niku kudu duwe ada-ada Pakde. Pancen sing marake larang niku teng niku. Ngapunten Kanjeng Nabi pancen neraka niku mboten dipun kei wayir. Panitiane dereng siap Kanjeng Nabi. Halo. Masuk ya Bu nggih. Artinya apa? Niki nggambarke nek neraka niku panas. Ngoten. Kula niku asline ngoten niku kok kula nyindir panitia niku mboten. Nggih perkara krasa karo ora kan tergantung dhek. Sumuk Jibril timpet Kanjeng Nabi. Halo. Pun mboten sah pados mboten sah pun iki Pak niki bar soalé. Kanjeng Nabi Muhammad niku kaget, Pak. Mirsani neraka niku kaget dengan kalimat walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Jibril iki kok sing ngebaki neraka kok kaya ngene kahanane Jibril aku ra mentolo Jibril. Isine wedokan tok Jibril. Iki kok kaya wong sentul kok Jibril. Iki wong wedok sing kepiye Jibril kok nganti neraka kok kahanane isine wong wedok tok Jibril. Niku umate panjenengan Kanjeng Nabi. Wong sentul Jibril nggih Kanjeng Nabi. Ya Allah Jibril, iki kahanan umatku wong wedok sing kaya ngapa Jibril apa ning donyane ra tau salat Kanjeng Nabi. Apa ra tau pengajian Kanjeng Nabi. Iki wonge mangkat apa ora Jibril? Nggih, mangkat Kanjeng Nabi wong malah ngangge seragam barang kok.
Oh sing mburi kae to Jibril. Nggih. Halo. Iki kahanan umat sing kaya ngapa Jibril? Dipun jawab kalih malaikat Jibril. Duh Kanjeng Nabi menika wanita-wanita di dunia yang kelak, di dunia yang dulu di dunianya ketika hidup satu, nyon ngapunten, tidak mau bersyukur kepada suaminya, durhaka kepada suaminya. Masuk. Ingat mbak istri, candane ngeten, ngapunten Bapak Ibu, terutama ibu, surganya seorang istri itu di bawah keridhaan suami. Ayu kaya ngapa sliramu, salatmu 5 waktu jengkang-jengking, bendina ngatamke Quran, setiap bulan kau bisa umroh, setiap tahun kau bisa haji, sehari kau bisa ratusan bahkan jutaan ribu kau gunakan untuk bersedekah. Nek kowe ora bekti karo suamimu, ngapunten semuanya tidak ada manfaatnya. Tepuk tangan buat bapak-bapak. Oke, siap? Nah, Anda nono bojomu. Masuk. Masuk ibu ge. Wadang samsaya jero. Nabi Muhammad kaget lho, ki kok samsaya samjero kok isine lanangan tok Jibril. Iki wong ngendi Jibril? Niku nggih wong Sentul. Dadi asline Pak, asline niku neraka niku lanang wedok niku padha akeh. Masuk ibu ge. Dadi nek nganti ana wong muni kok sing akeh-akeh wong wedok niku mboten pas. Wong lanang yo akeh. Dong ora. Lah wong lanang sing piye? Ya wong lanang sing ora gelem tanggung jawab karo wong wedok-wedok kuwi. Dong ora. Masuk ibu ge. Wah, Jibril, ayo Jibril mlaku rada ngiwarana, Jibril rada ngiwa. Lho kae sapa Jibril? Pundi Kanjeng? Kae lho, sawangan kae. Ana pawongan kok tanpa ndas. Kae mlaku kok nabrak-nabrak kae sapa Jibril? Apa kae wong Sentul? Nggih Kanjeng Nabi. Nika ketoke wong Sentul Kanjeng Nabi. Nika kae gambarane wong sing kepiye Jibril? Nika umate jenengan Kanjeng Nabi. Duk nalikane ning alam donyane sirahe niki ora gelem kanggo sujud marang Gusti Allah. Padahal omahe yo cerak ning masjid. Omah iki sak lore masjid pas. Orang ngenyek deh, iki nyeritake neng kono deh. Orang iso. Wong sing ora gelem sujud neng Gusti Allah. Masuk? Masuk ibu ge. Langsung Jibril dalam Kanjeng Nabi, is aku ra mentolo nek kesuwen neraka Jibril, samsaya medhuk kok samsaya konangan. Samsaya medhuk kok samsaya wong Sentul tok isine. Pesayo aku kepengin ngerti kahanane swarga. Wis nggih langsung munggah swarga. Jibril dalem Kanjeng Nabi. Ki kahanan kok padange kaya ngene Jibril. Kahanan kok kaya ngene, padange penake kaya ngene, ning swarga ana susune Jibril. Iki ya ana rokoke Jibril tapi ra ana reke. Nggih ngapunten panitiane dereng paham Kanjeng Nabi. Ora rokoke ya ora ana ding Jibril. Lah Kanjeng Nabi rokoke napa to? Sampurna. Nah nggih. Lah tekon ngono lho awet mau. Ngono kok ora ditekoni mau. Ana rokok ra ana reke. Nggih Kanjeng Nabi, pancen niku disediani rokok tapi teng swarga ra entuk rokok, soalnya napa genine teng neraka. Lah ituke apa Jibril? Ituke nyusu Kanjeng Nabi. Susune cilik-cilik Jibril. Masuk nggih Bu nggih. Iki pawongan kok ayu-ayune kaya ngene to Jibril.
Ki kok pawongan ayu-ayune Jibril kaya ngene. Iki kaya Luna Maya Jibril. Sing lemu iki kaya apa atik Jibril. Masuk nggih. Iki kok pawongan ayu-ayu wajahe resik-resik sing lanang ganteng-gantenge. Iki kok ana polisi Jibril. Nganti ana polisi kok munggah swarga to Jibril. Ngapunten Kanjeng Nabi niki polisi sing jujur. Masya Allah, iki kahanan sapa? Niki nggih wong Sentul Kanjeng Nabi. Oh piye to Jibril wong Sentul kok diunggahke swarga ora ana sing amin blas to Jibril. Wis diplongke neraka neh wis. Iki do gatekke apa ora to iki? Diunggahke ning swarga ya mbok ya amin ngono lho. Wong kene wis denger iki wong endi Jibril wong Sentul. Ngerti mau ora diunggahke ning swarga. Iki wong Sentul kok ning swarga wajahe dadi ayu-ayu. Nah, ora ana sing elek belas. Sing wedok ayu-ayu kaya artis resik-resik, putih-putih. Sing lanang yo bagus-bagus. Jibril dalam Kanjeng Nabi sing ning panggung nyekel mekahe sapa Jibril? Kok baguse Nih kamu baleke Kanjeng Nabi bagus tenan. Ora ana sing ngelem ya dilem dhewe. Kae jenenge sapa Jibril kelik Kanjeng Nabi. Niku gambaran sing kepiye Jibril niku nyon ngapunten Kanjeng Nabi umate panjenengan tuk nalika ning alam donyane menjaga wudunya, menjaga sholatnya, maka ketika dimasukkan ke dalam surga wajahnya bersinar, wajahnya terang benderang, bahkan lebih terang daripada sinar bulan purnama. Amin Allahumma. Njaga wudune nggih Bu nggih, tegese njaga salate. Tak lupa tugasku setiap sembahyang wajibku setiap subuh tuh maghrib dan isya tak mungkin aku lupa lama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib kecapean, ngisa ketiduran, rasa salat. Repote dadi petani, yo nyambut gawe le, diselingi. Kok aku terus sing muni lho. Yo Bu yo selawatan sik nggih. Kok wis jam piro? Wis. Cepetan nggih. Lah wong balik kok dihapus iki. Dijawab nggih Bu nggih. Repote dadi petani, salate terkadang kaya mau ya Mas. Engko nek aku muni aja ditutuk, mbok selawatane kono. Apa maneh pinuju tandur, salate diundur. Salawat salatullah salamullah alaikum rasulillah. Salatullah salamullah alaihi habibillah. Salatullah salamullah alaihi habibillah. Repote dadi pedagang, salate digawe. Wong ya teko iki. Apa maneh dagangane laris, durung salat kok ngagune. Shalawat salatullah salamullah
Repote dadi Pak Lurah. Pak Lurah rawuh mboten? Endi sing? Mau ora ngandani sik. Sing dikandhake mriki Pak Camat ngono. Aku ya dadi rawane nutuke. Lah iki ditutuke apa ora? Kuwi aku rawane. Kaset. Wonge ngulati aku terus. Mboten napa-napa nggih. Engko aku medhuke lewat kono. Nek enak apa-apa kula diwangi nggih Pak Polisi nggih. Ya. Ketoke kereng banget tak wong. Repote dadi Pak mikir ke masyarakat kata. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Ngono Pak Lurah ki mikir ke masyarakat kathah niki dipikir ke kabeh, terutama urusan BLT. Nggih napa mboten? Loh, nek karepe Pak Lurah iki nek iso kabeh warga itu BLT, ngoten nggih Pak nggih. Karepe Pak Lurah. Tapi kan kekarepane Pak Lurah kan tidak sesuai dengan realita. Pak Lurah nganti bingung sing arep ngedum. Ora mampu ngedum dhewe, maka diserahke karo RT rene ate. Nyaki dumen wargamu, Pak RT ya bingung. Iki sapa? Akhire ya ora iki murguyon. Repote dadi Pak Lurah mikir ke masyarakat kata. Apa meneh wayahe BLT metu rino wengi ora iso. Salawat salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jibril dalam Kanjeng Nabi kok malah nyinggung Pak Lurah barange ngopo? Boten Kanjeng Nabi niki dek namung ngemutaken mawon bilih Pak Lurah menika sejatosipun piyantun ingkang sae tansah mikiraken warganipun masyarakatipun ngantos Pak Lurah menika menawi dalu mboten saged tilem Kanjeng Nabi lah ngopo ngedum BLT Kanjeng Nabi. Jibril iki wis wengi ayo gek ndang sowan karo Gusti Allah engko liyane ditutuke kapan-kapan muga-muga wong Sentul cocok. Jibril nggih Kanjeng Nabi ketoke nek kula nyawang ketoke cocok Kanjeng Nabi. Wonten sing mboten puas ketoke nika kepengin nanggap dhewe ketoke. Sing ngendi to Jibril nika le Kanjeng Nabi sing wonge senden nika le Kanjeng Nabi. Oh ya ngerti aku. Rudunge ijo kae heeh. Ya wis ayo Jibril gek sowan karo Gusti Allah terus sowan neng ngarsanipun Gusti Allah. Singkat cerita mendapatkan wahyu salat gangsal wekdal subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Bisa diterima? Lah intine nggon salat 5 wektu niku mula monggo ibu bapak sehebat apapun panjenengan hidupmu penuh dengan berkelimpangan harta benda nyan ngapunten derajat pangkat nek rambut sertani kalian sholat tidak akan turun keberkahan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula saya pesan ojo sok nganti ninggalke
salat. Kok nganti awak dikiwani wani ninggalke salat, donya apa sing mbok intui? Kok nganti ninggano salat? Gene mboten? Jenengan teng bandara arep lunga ning Jakarta numpak pesawat ngapunten, tiket berangkatnya nyuwun ngapunten, take off-nya jam 10 pagi. Jenengan berani kok ngomah jam 10 pagi? 1 jam 2 jam sebelum berangkat itu sudah harus kita nyuwun ngapunten check in dan boarding Bapak Ibu. Adzan cerak jarake saka ngomah, diadani jam 12 surat dhuwur paribasane, diadani nganti rampung. Ngapunten dora mangkat-mangkat. Nganti bar diadani di pujian nganggo pujian. Ayo kanca padha salat berjamaah kersane angsal ganjaran kathah menawi repot dibagi-bagi godhone setan aja dituruti ora mangkat. Kula ngapunten dalam rangka Isra ayo bersama-sama njejeki napa Pak? Njejeki napa Bu? Salat bapak salat ibune putrane wong sak omah alhamdulillah. Makaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Intinya Pak, di salat 5 waktu subuh, terima kasih. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.